Amin ya robbal alamin. Oke, persembahan teruntuk adik Kira bersama Leo Band. Biyen omahku gedek troco yen udan bledek bapak kerja yen mung ana proyek. Biyen durung kramikan arep turu adem kanginan penting saben dina iso mangan. Saiki aku wis gedhe iso golek duit dhewe senajan biyen mung iso nyusahke pak ibuke ngapurane. Saiki aku wis kerja senajan uripku rekoso ikhlas bekti kanggo keluarga. Aku iki anak lanang kerjaku mung turut dalan muga iso mulyake derajate keluarga. Pak ibu rekasane rawat aku kanthi gedhe jen kathah luputku kula nyuwun pangestu. Biyen durung kramikan arep turu adem kanginan penting saben dina iso mangan. Hey, hey. Saiki aku wis gedhe iso golek duit dhewe senajan biyen mung iso nyusahke pak ibuke senajan uripku rekoso ikhlas bekti kanggo keluarga. Yuk sikat aku iki anak lanang kerjaku mung turut dalan muga iso mulyake derajate keluarga. Rekasane rawat aku kanthi gedhe jen kathah luputku kula nyuwun pangestu. Aku iki anak lanang kerjaku mung turut dalan muga iso mulyake derajate keluarga. Pak ibu rekasane rawat aku kanthi gedhe jen kathah luputku kula nyuwun pangestu. Jen kathah luputku kula nyuwun pangestu. Kathah lentak-lentu kula nyuwun donga restu. Biyen pedhot sekolah mergo kahanane
susah weling bapak dadi wong sing